Kegiatan hari ini mau mulai tanam padi lagi. Itu Mbak Parti baru berangkat. Itu lekmen. Ini yang mau ditanamin padi pada pagi hari ini. Ini yang bawah. Ini yang atas. Dan itu Mbak Parti sudah mulai tiba di sini, guys. Itu dia Mbak Parti yang akan mulai pada kegiatan hari ini. Ngisor sing asat. Engko ndak atos. Tasih gorene wae Mbak Parti ndak kadoan. Tuh Mbak Parti baru mau jalan ke sini. Iki rame dengan tikus nek kita acan rada tukul kok Mbak Parti belum. Tinggal rada tukul barang kok. Ya apa yang Mbak Parti iki? Mbak Parti iki. Wene iki ya ming iki, aku ya menayong loro wae aku yo ngono ta. Wene minggu. Ayo karo nambah gor iki. Lek men mau kurang ora ya wah ya ora genah nek kurang ora. Ini siapa? Kaki nih Pak Sis. Pak Sis. Itu dia Mbak Parti, penampakan Mbak Parti. Penampakan pada hantu wae ya Mbak Parti. Ya kowe ta. Kuwi anake kon kok tak kesane nang langsung kok. Ora ke bali dhisik. Mak kok kerupuk. Niir Pak wingi ngaten sing Pak wah Mbak Parti ini. Doyak tikus nah niir kan bongko karek metu sepira kok. Niir sing kon Pak wingi ngaten nang cak aku ndak nilik men kudu anake aku ki kene iki sagwane akeh aku ya ngono ta. Kok terus adon kon ngono barang ta Mbak. Heeh ten ki alah ra ono sing nyenani Mbak Parti ra nyenani wong ora lek nyenani. Lha nyenani ki napa wong acake kene ya ora iso temandang aku ya ngono ta. Nyenanani iki nek tek kene iso temandang mungkin gawane wae. Padha ra laran tak dhewe. Mbak Parti. Kowe ngijolke karak ngetan. Karak mlinggonku kae wis engko nek cara jenam tak ijolke akeh nek ngijolke ya karak ngetan. Sujen. Nek ya rung basa. Yo sujen ki ra bosok kok. Ming anu ya nek plastik iki sesuk ming lemah lembek kae to. Ya cara kuatane wingi ngecek sing